Keluarga anak cucunya Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib di Mesir ini semakin ketahuan boroknya. Masyarakat didoktrin, dicokoki doktrin-doktrin yang sesat. Di mana ada Habib mengatakan bahwasannya kalau tidak mengikuti Habib, walaupun mengikuti Al-Quran percuma. Enggakmu. Mengikuti Al-Quran tapi nggak ikut sama Habib katanya percuma. Berarti Habib lebih hebat ketimbang Al-Quran. Mereka itu adalah thaqalain, dua pusaka yang ditinggalkan oleh Nabi kepada umat, yang jika kita berpegang kepada duanya, jangan salah satu ya, dua-duanya nggak sesat. Ente ngikuti Al-Quran tapi nggak ngikuti habaib, ente juga sesat. Ente ngikuti Al-Quran tapi nggak ngikuti habaib, ente juga sesat. Yang namanya mencintai kami itu wajib. Walaupun kami itu banyak berdosa, walaupun kami itu banyak dosa, walaupun kami itu tidak sholat, maka kalian wajib mencintai Habib. Tidak mencintai kami itu maka masuk neraka. Kalian ini adalah fardu. Ingat, fardu. Bukan sunnah, bukan mubah, apalagi makruh. Wajib artinya kalau nggak dijalanin, ada orang nggak cinta, ada orang benci, wal iyadzubillah, maka dia keluar daripada ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi ini adalah turunannya Nabi, anak cucu Nabi, mengalir dalarnya Nabi, darah daging Nabi. Jangan ngikuti ajaran kebencian. Awas, ini mulai kemana-mana. Benci sama Ahlul Bait, keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun dari organisasi apapun. Benci Ahlul Bait, keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nggak usah diikuti, bahaya ente. Untuk cinta kepada habaib dan menghormat para habaib tidak diperlukan dalil yang sahih, tapi dibutuhkan hati yang sahih. Tidak diperlukan dalil yang sahih, tapi dibutuhkan hati yang sahih. Siapa yang tidak cinta kepada Ahlul Bait Rasulullah SAW, nggak mungkin bisa jadi orang soleh. Syaratnya jadi wali itu harus cinta kepada habaib. Bukan seperti itu saja, saudara-saudara. Ini banyak oknum-oknum habaib sing kadang-kadang ora bener angger ngomong ngedabrus itu banyak. Bagaimana status ulama? Ya, al-ulama warathatul anbiya. Terus bagaimana habaib? Bukan warathatul anbiya. Mereka dalam keluarga Rasulullah. Mereka dalam keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inti mewarisi ilmu, wahai ulama. Ini Nabi dan keluarganya, ulama itu pengawalnya. Karena itu, kau ngikuti pengawal, itu mereka mengawal keluarga Nabi. Al-ulama warathatul anbiya. Ulama ini ahli warisnya. Apanya yang diwaris? Yang ditinggalkan akhlaknya. Dan Indonesia semerawut ini karena akhlak nggak dipakai. Al-ulama warasatul anbiya. Kita ini hanya ketemu sama pewaris-pewarisnya Nabi. Nanti kajian Nabi dawuh al-ulama warasatul anbiya. Kabeh ulama sepakat. Kenapa Nabi tidak dawuh al-ulama warasati? Ulama itu warisku. Yang terjadi di Indonesia hampir sama dengan yang terjadi di Mesir dan Afrika. Penundukan masyarakat dengan doktrin-doktrin yang batil. Yang terjadi di Indonesia hampir sama dengan Yahudi ketika menundukkan Palestina. Sekarang Palestina menderita puluhan tahun tidak selesai penderitaan kemanusiaan. Akibat apa? Dibohongi oleh orang Yahudi, pemalsuan makam, pembelokan sejarah. Jangan dianggap remeh. Habib sing ngobrol kayak gue jangan dianggap remeh. Terlalu kesiangan kalau antum mau membahas itu semuanya. Itu al-ulama warasatul anbiya, bukan habaib warasatul anbiya. Loh, ente nggak baca hadis itu thaqalain itu apa itu? Nggak baca itu semuanya. Hati-hati. Kalau sudah mulai ada bughd, berarti kamu sudah meninggalkan satu daripada thaqalain dan kamu akan sesat, pasti. Pasti akan sesat. Seorang habib yang gila itu lebih utama daripada ulama amilin. Cinta kepada habib, cinta kepada kalian ini adalah fardu. Ingat, fardu, bukan sunnah. Jika ada di situ orang yang alim, yang hebat, santrinya banyak, pondoknya besar, organisasinya besar, apapun yang dia miliki besar, tapi dia tidak cinta kepada Ahlul Bait, maka dia cuman surah lah hakikah. Cuman gambaran, tidak ada hakikat di dalam dirinya. Kenapa? Karena dia tidak cinta. Ini jelas ada agenda terselubung untuk menyergap orang Indonesia, pengen menguasai Indonesia. Hati-hati kita. Kalau kita tidak punya arah ke situ, tidak punya pikiran ke situ, ceroboh berarti sampai. Ada bin nas. Ini adalah bukan karena pengkultusan, tapi ini dengan nas, nasul hadis dan nasul kitab. Jadi fadilahnya mereka Ahlul Bait itu bukan karena pengkultusan. Itu karena nas Al-Quran dan nas hadis. Yang mengingkari fadail ahlul bait berarti mengingkari nas. Jadi nggak perlu baca tafsir anoh, hafal kutubus sittah, hadis-hadis, kitab-kitab yang 9, hafal Mughnil Muhtad, hafal segala macam kitab. Yang dibutuhkan hati yang bersih untuk cinta kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki ono Habib ketinggalan kaya kowe. Makanya dirungkat marang Gusti Allah, ini bukan cucunya Rasulullah. Ke sampean kudu ngerti, kudu cerdas. Walaupun saya yakin membutuhkan waktu yang sangat lama. Al ulama warathatul anbiya, bukan habaib. Ulama itu pewaris ilmunya Nabi. Kalau habaib itu adalah turunannya Nabi. Ulama itu pewaris ilmunya Nabi, tapi ini adalah turunannya Nabi, anak cucu Nabi, mengalir dalarnya Nabi. Apa warisan Nabi? Al ulama'u warisatul anbiya. Muliakan ulama. Rasulullah pewarisnya bukan gubernur. Rasulullah pewarisnya bukan presiden. Tapi pewarisnya Nabi adalah ulama. Muliakan ulama karena sama saja kalian memuliakan Rasulullah. Ini doktrin-doktrin yang ditulis dalam buku-buku mereka itu dibakar oleh Salahuddin Al-Ayyubi pada waktu diturunkan, pada waktu ditundukkan. Itu saudara-saudara kalian, doktrinnya itu mirip-mirip habaib yang ada di Indonesia. Kalau kamu tadi itu yang merasa alim, yang merasa ustadz, yang lainnya, kalau ketemu ahlul bait habaib, maka kamu jangan menyetarakan atau lebih mengungguli, tapi kamu tawadhu. Kenapa? Karena mereka hamilina sir ba'da nabiyihimi wa warrathuhu akrim biha min wirathati. Mereka yang membawa sirnya Nabi. Mereka ada pewaris nasaban wa ilman wa halan wa taqwan. Baik itu nasab, ilmu, dan takwa. Karena itu ikuti mereka, maka kamu tidak akan sesat. Dan mereka mutahhar fil azal. Innama yuridullah liyudhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Seorang habib yang gila itu lebih utama daripada ulama amilin, lebih utama. Kenapa demikian? Karena habib mulia bukan karena ilmunya, habib mulia bukan karena kerjanya, habib mulia karena di diri habib tersebut ada dam darah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini harus ada yang bilang seperti itu, nek ora diomong kayak kowe iki sampean tuh orang ngerti-ngerti. Orang mudeng belum sama kayak ini habib cuma fanatik teman sama ini. Matur wong ora pinter ora apa. Sembayang belang bentong ngaji Quran ora pernah. Dikintil marang sampean akhlake ora apik, akal ora dienggo. Cinta itu berantai. Ahibbullah lima yaghdukum bi min ni'ami. Cintai Allah karena Allah yang berikan nikmat kepada kamu. Apa buktinya cinta kepada Allah? Wa ahibbuni li hubbillah. Cintai aku sebagai bukti kamu cinta kepada Allah, kata Nabi. Wa ahibbu ahla baiti li hubbi, cintai keluargaku, ahlu baitku karena sebagai bukti cinta kamu kepada aku, kata Nabi. Jaga Indonesia mulai sekarang, jaga sejarahnya, jaga leluhur. Mari kita bergerak untuk perjuangan Wali Songo Indonesia. Ayo kula sareng panjenengan menyatu berpadu orang Lampung, sampean buat laskar untuk menjaga Indonesia yang disebut Laskar Sabilillah, Laskar 9 Waliullah yang pernah dipakai oleh Mbak Abbas, Laskar Hizbullah yang pernah dipakai oleh Diponegoro, Pangeran Diponegoro adalah Laskar Sabilillah. Itu adalah seputar tentang masalah cinta kepada Rasulullah. Nah, di samping cinta kepada Rasulullah, kita juga harus mencintai dzurriyyah, anak putune Kanjeng Nabi. Anak putune Kanjeng Nabi niku masihataken dumateng panjenengan. Aku iki ora njaluk apa-apa marang sampean. Mu aku tuh titip anak putune aku, ojo dilarani. Gini punten, jangan disakiti. Jadi kula kali panjenengan niki wajib membawa amanatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang masalah anak cucunya Rasulullah, yaitu jangan disakiti dan diikuti dan dipun ragati, dipun hormati dumateng panjenengan. Menghormati cucunya Rasulullah, tapi kita jangan salah orang, jangan sampai yang kita anggap cucunya Rasulullah ternyata bukan cucunya Rasulullah. Ini sampean harus tahu. Bahwa kalau sumpama bicara masalah ahlul bait, iya, dalilnya banyak. Bicara masalah dzurriyyatur rasul, iya, anak cucunya Rasulullah yang harus dicintai, iya. Tetapi yang jadi pertanyaan apa? Apakah orang yang mengaku cucunya Rasulullah itu betul-betul cucunya Rasulullah? Ini harus diteliti. Harus apa badan? Sehingga kula kali panjenengan boten salah napa? Boten salah demen dumateng tiyang. Nggih napa mboten? Lah ana sing ngomong ngendika, "Loh, daripada salah, lebih baik salah demen daripada salah sengit." Oh, apa? Salah marang geting, salah marang sengit. Lebih baik salah mencintai daripada salah membenci. Ya ora pada ora apa pada ora apike salah mencintai. Wong cinta dumateng Yahudi nya ora apik niku napa mboten? Para sederek, para sedulur sedaya mawon. Ini permasalahannya apa? Permasalahannya adalah menyangkut nama baik dan keagungan kebesarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyangkut kemuliaanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wong sing mulia, tapi di framing dumateng tiyang Yahudi, Kanjeng Nabi niku mboten sae. Di framingnya kados ngoten. Framing ngertos apa mboten? Ngertos apa mboten framing? Orang ngerti? Ya wis ora usah dipikirin, ari dirungokna teh. Para sederek, para sedulur. Di framingnya seperti itu. Maka dari itu di sini kewajiban umat Islam itu menjaga kesucian dan kemuliaanipun Kanjeng. Maka dari itu para sederek, para sedulur, kalau seumpama ada, yaitu adalah kiai-kiai Nahdlatul Ulama yang muda-muda tampil ke depan untuk membahas nasabnya klan Ba'alwi sing disebut klan Habaib marang sampean, itu jangan dikatakan, jangan diasumsikan bahwa kiai itu benci ke Habib. Jangan dikatakan bahwa kiai itu adalah hasud maring Habib. Ngasud diopo kenal be ora? Gini mboten? Kalau seumpama mau hasud, mau benci, mungkin dari dulu sudah dilakukan. Gini mboten? Ya masalahnya zaman dahulu itu ulama-ulama NU tidak pernah membahas nasabnya Habib. Kenapa zaman sekarang ada? Ya zaman gemien tuh habaib ora ana sing petakilan. Saiki ono tampil habaib sing petakilan yang sudah keluar daripada akhlaknya baginda Rasulullah SAW, bahkan membahayakan pendidikan keagamaan rakyat Indonesia. Ya kudu dibahas, orang mau tidak mau. Apalagi zaman sekarang itu ada satu klan yang mengaku dirinya cucunya Kanjeng Nabi sudah ratusan tahun. Gimana betul? Dan para sahabat dulu sudah dibahas oleh ulama-ulama zaman dahulu. Ulama-ulama salaf zaman dahulu, termasuk Imam Fakhruddin Ar-Razi, termasuk Al-Imam Al-Ubaidili di dalam kitabnya, termasuk juga Naqabatul Ashraf yang ada di Mesir dan ada di Jordan, termasuk juga Syarif Aunur Rafiq abad ke-13 yang ada di Hijaz. Ketika itu Hijaz, Makkah, Madinah masih kurung dadi Wahabi, belum jadi Saudi. Itu dikuasai oleh Syarif Aunur Rafiq. Itu sudah membahas tentang masalah nasabnya Ba'alwi dan dinyatakan nasab Ba'alwi dari Hadramaut Yaman itu batal, nasabnya banyak dipalsukan, disambung-sambungakan nasab orang bener, ceritanya banyak dipalsukan sehingga disambung-sambungakan barang Kanjeng Nabi, sementara ceritanya semua adalah bohong semua. Maka dari itu Syarif Aunur Rafiq ketika itu melarang kaum Ba'alwi memakai nama Sayyid, memakai nama Syarif. Kalau ada ketahuan ditangkap penjara. Apa sebabnya? Sebab terbukti secara naskah-naskah kuno bahwasanya Ba'alwi terbukti bukan cucunya Rasulullah. Jadi masalah klaim penelitian bahwa kaum Ba'alwi itu bukan cucunya Rasulullah, itu bukan urusannya Kiai Imaduddin, itu urusannya ulama-ulama zaman dahulu. Tetapi dari Ba'alwi ngeyel selalu mengaku cucunya Rasulullah. Di Mesir ora laku, ning Mesir ora laku, ning sejene ora laku, ning Indonesia laku nemen. Faham? Karena Indonesia kan saking mencintai Rasulullah ya. Jadi orang banyak husnudzon aja katanya. Saudara-saudara sekalian, ini saudara-saudara sekalian. Masalahnya apa? Ini masalahnya para syarek, para sedulur sedaya mawon. Ba'alwi itu keturunannya Habib Alwi bin siapa? Bin Ubaidillah. Ubaidillah ini diklaim bin Sayyid Ahmad Al-Muhajir atau An-Nafaq atau Al-Abah. Sayyid Ahmad ini betul-betul cucunya Rasulullah, yaitu adalah dari Sayyid Isa An-Naqib. Para sahabat Rasul terusan dibuat Imam Ja'far Shadiq dari Sayyid Ali Al-Uraidi. Para sahabat para sedulur temon, Sayyid Ahmad itu betul-betul cucunya Rasulullah. Tiba-tiba di Yaman di Hadramaut abad ke-10 Hijriah itu ada seorang ulama namanya Habib Ali As-Sakran mengatakan bahwa Said Ahmad punya anak Ubaidillah. Itu di Yaman, anak keturunannya banyak. Permasalahannya apa? Permasalahannya di dalam catatan sejarah, kitab-kitab zaman gemien sudah 550 tahun itu sudah menyatakan Sayyid Ahmad Al-Muhajir tidak pernah datang ke Yaman dan tidak punya keluarga cucu di Yaman. Apalagi di Hadramaut. Para sedherek, para sedulur, sedikit kados ngeten. Seumpami teng Buntet niku wonten Abah Fuad Hasyim atau Gus Dur. Gus Dur teng Jombang. Ada orang Wai Bungur namanya siapa? Namanya Bapak Tarjo. Bapak Tarjo mengaku dirinya cucunya atau putrone Gus Dur. Sing pertama kali dilalari sinten? Tiyang Jombang toh? Nggih napa mboten? Panjenengan nglalari teng Jombang niki wonten tiyang Wai Bungur ngakune putrane Gus Dur, leres napa mboten? Lah terus keluargane Gus Dur mbayeni sintene ngendika bahwa Gus Dur tidak pernah punya anak yang ada di Lampung di Wai Bungur. Gus Dur tidak pernah punya anak yang namanya Tarjo. Niki sing dicepeng teng panjenengan Wai Bungur apa Jombang? Nggih napa mboten? Pasti semua itu. Ono Abah Fuad Hasyim gadah putra 11. Anaknya ini. Tiba-tiba ada orang namanya Bejo, Muhammad Bejo, mengaku dirinya putranya Abah Fuad. Sing dilalari teng pundi? Teng Buntet, teng Cirebon. Niki wonten tiyang saking Metro mengaku dirinya dengan anaknya Abah Fuad. Leres napa mboten? Lah terus keluarga saking Buntet ngendika Abah Fuad tidak pernah punya anak yang namanya Muhammad Bejo. Anaknya Abah Fuad ki 11 ki tidak disebutkan Bejo. Lah sing dicepeng Metro apa Buntet? Lah terus pripun? Gina mboten? Lah niku pada waktu para Ba'alwi niku mengatakan bahwasanya ini Ubaidillah itu putranya Said Ahmad, niki dilalari dumateng Irak sebab Said Ahmad niku saking Irak, keluargane wonten teng Irak. Anak putune wonten teng mriku. Lah teng mriku niku ngendika bahwa Said Ahmad niku boten nate teng Yaman, tidak pernah punya anak yang namanya Ubaidillah. Makanya para Rasul selama hidupnya pada waktu abad keempat Hijriah, ketiga Hijriah, niku Said Ahmad Al-Muhajir niku caket kali ulama besar nasabah, pencatat nasab cucunya Rasulullah, khususnya dari Said Ahmad, namanya Imam Al-Ubaidili. Imam Al-Ubaidili ini adalah dekat dengan keluarganya Said Ahmad, contohnya Said Muhammad. Said Muhammad bin Said Ahmad niki caket kali keluarganya Said Ahmad, caket dekat dengan keluarganya Said Ahmad. Imam Al-Ubaidili niku di dalam kitabnya mengatakan bahwa Said Ahmad punya anak cuma 3. 1 Muhammad, nomor 2 Husain, nomor 3 Ali. Imam Al-Ubaidili tidak pernah menyebutkan Ubaidillah sebagai putranya Said Ahmad. Kalau memang datanya tidak ada, kemudian bagaimana? Jadi nek panjenengan kepengen diputusaken dari putu Kanjeng Nabi, tunjukkan data sejarahnya mana. Ojo mung ngaku-ngaku. Begitu diklaim panjenengan duduk putu Kanjeng Nabi, bisane mung nyewot-nyewot, bisane demo-demo mencaci maki para ulama, para kiai NU. Ken dasmu tuh ngomong kayak kowe ora bener ke. Gini mboten? Leres napa mboten? Nah niki para syarek, para sedulur sedaya mawon. Jadi bukan masalah benci, datanya mana. Kawit zaman abad ketiga atau abad keempat, Said Ahmad meninggal itu tahun 345. 345 itu tidak ada nama anak namanya Ubaidillah. Abad kelima nggak ada, ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, baru abad ke-10 kira-kira 550 tahun setelah kewafatan Said Ahmad tiba-tiba muncul nama Ubaidillah di Yaman. Sedangkan di dalam sejarahnya Said Ahmad itu tidak pernah datang ke Yaman. Jadi para serba dulur, iki sing diwaca ning para ulama para kiai NU, wong jenenge ulama NU ngulik ning bahasa sesuatu, teliti ning bahasa sesuatu, nek durung rampung yang ngulik terus nganti serampung-rampunge. Mila susah dirungkap niku kiai NU. Maca sing diwaca niku dudu mung bukan sekedar 1-2 kitab, tetapi yang dibaca sudah 280 judul kitab. Sudah tidak nyambung. Bahkan terakhir Rasul ada karangannya Ad-Duktur Salahuddin Al-Bakri, yaitu adalah Tarikhul Hadrami As-Siyasi, itu menunjukkan Boroknya kaum Ba'alwi di dalam memalsukan nasab-nasab yang berkaitan dengan Rasulullah SAW semakin terbuka. Wis ora usah dipikirin adik tirone mawon. Mikirin apa sampean? Mikiri Islam ku kaya nemen wae bungur mikiri Islam. Patungan mulutan ora gelem sampean. Dina apa mboten? Lah ini masalahnya. Para serek para sedulur satu itu. Nomor selanjutnya para serek para sedulur sedaya mawon, kesaksian Banul Ahdal, Banul Qudaimi. Banul Ahdal dan Banul Qudaimi itu adalah dua suku dari Irak yang menyertai Said Ahmad ketika kemana-mana bisnis. Golongannya Said Ahmad disebutnya Alawiyun. Alawiyun itu adalah nisbat kepada Sayyidina Ali, bukan Alwi bin Ubaidillah. Itu saudara-saudara sekalian. Kemudian isinya adalah Syiah Imamiyah, orang Yahudi ikut kepada Said Ahmad, kadang-kadang berbisnis bareng orang Syiah. Pada waktu Said Ahmad keluar dengan Banul Ahdal, Banul Qudaimi, kesaksian Banul Ahdal, Banul Qudaimi sesuai dengan pakem sejarah yang ada di Irak mengatakan Said Ahmad itu tidak sampai ke Hadramaut, tidak sampai ke Yaman. Said Ahmad hanya sampai di Irak Selatan. Beliau gerah, sakit, sedo, wafat, dikubur teng Irak Selatan. Namine daerah Najaf. Yang mengkuburkan Banul Ahdal, Banul Qudaimi, yang mensolati, yang mengkafeni, yang memandikan adalah mereka. Kesaksiannya itu. Makanya sejak tahun 345 sampai beratus-ratus tahun, abad ke-4, ke-5, ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, ke-10, ke-11, ke-12, lebih daripada 700-800 tahun, makomnya Said Ahmad Al-Muhajir itu ulama mufakat ada di Najaf, Irak Selatan, pekuburan yang terbesar di dunia. Ada sebuah masalah. Apa masalah? Iki kaum Ba'alwi abad ke-11 ke-12 membuat makamnya Said Ahmad di Husaisah, Yaman. Lho urusane pripun niki? Menyalahi sejarah umat Islam yang dimufakati oleh umat Islam. Di mana makamnya Said Ahmad itu jasadnya wonten dumateng Najaf, wonten dumateng Najaf, Irak Selatan. Ini tiba-tiba abad ke-12, kira-kira 800 tahun setelah itu, ketika mulai berkembang klan Ba'alwi menguasai Hadramaut, tiba-tiba ada makam yang diklaim oleh Ba'alwi, oleh Habaib Hadramaut Yaman, katanya ini makamnya Said Ahmad. Niku diklaim Said Ahmad makamnya teng riku, teng Husaisah. Akhirnya makamnya wonten kali. Datang ke Indonesia buat makam palsu lagi. Jadi hobine Habaib niku gawe makam palsu. Hobi nemen niku Pak. Ada satu daerah niku Pak, seorang Habib niku para saya Rasul iku damel makam sing ora ana isih ning pinggire griyone. Mulai ngangge ziarah nganggo tabarukan, ngalap barokah ning opo ora ana jasade kok ngalap barokah. Ndasmu. Ki ajarane Habib ki ajarane sapa ki? Gina mboten? Para syirik para sedulur sedaya mawon. Iku masalahnya seperti itu. Bagaimana manuskripnya, bagaimana sejarahnya, sampean bahas kabeh seluruh kitab boten bakal sampai nemukaken nek Ba'alwi putul Kanjeng Nabi, apalagi ceritanya pemalsuan makam Said Ahmad Al-Muhajir, pembelokan sejarah, pembelokan orang-orang yang dinisbahkan kepada Rasulullah, yaitu leluhur-leluhur mereka yang kadang-kadang durung tentu wonten niku tiange. Sok sampean badhe tanggung jawab teng ngarepane Gusti Allah, teng ngarsane Gusti Allah pripun sampean? Terus sampean muhibbin, ayo sampean tanggung jawab apa ora? Nek Habib sampean malsuaken makam, nek Habib sampean malsuaken sejarah. Wis ternyata niku tidak sesuai dengan sejarah Indonesia. Ternyata keluargane taksi wonten Sumo Diningrat itu bukan Habib Hasan bin Yahya. Kuwe mbayaku Sumo Diningrat iku dipalsuaken marang Habib sampean. Bisa tanggung jawab apa ora? Nek Habib ora bisa tanggung jawab napa nek sampean muhibbine? Ayo sok jawab. Ojo keblinger dadi muhibbin wong wae bungur. Kina mboten? Para syarek para sedulur sedaya mawon. Itu para syarek para sedulur. Nah niki kesaksiane Banul Ahdal sareng Banul Qudaimi setelah Said Ahmad Al-Muhajir itu meninggal ada di daerah Najaf, kemudian golongan Al-Ahdal, Banul Qudaimi dengan golongan Alawiyun tanpa Said Ahmad langsung menuju ke Hadramaut Yaman. Jadi pada waktu ke Hadramaut Said Ahmadnya sudah meninggal di Najaf. Ada catatan Ba'alwi mengatakan bahwa Said Ahmad itu pindah hijrah ke Yaman. Mulanya disebutnya Ahmad Al-Muhajir. Itu dianggap oleh tokoh-tokoh Nakobatul Ashraf yang ada di dunia, dianggap cerita itu palsu. Karena memang apa? Karena memang Said Ahmad makome ono ning Najaf dan meninggal di sana, belum sampai ke Hadramaut. Kalau sampean membela Ba'alawi berarti sampean harus membohongi seluruh para ulama banyak. Ayo. Membohongi jasa Said Ahmad wonten dumateng Najaf niku. Lah begitu sampai di Yaman, maka Banul Ahdal ada di Son'a, Banul Qudaimi ono ning Yaman Selatan. Kemudian para sedulur, iku golongan Alawiyun, yaitu Syiah Imamiyah yang banyaknya adalah orang-orang Yahudi sudah masuk agama Islam, tapi orang Yahudi itu masuknya di Hadramaut. Jadi Hadramaut niku tempat Yahudi sing mlebu Islam. Maka dari itu sampai ngerti tahun 45 tahun 45 pada waktu Yahudi Hazari pengen mencaplok Palestina, Zionis pengen mencaplok Palestina, Zionis mencari mata-mata dari kalangan ras Yahudi yang pintar berbahasa Arab dan face-nya, wajahnya wajah ke Arab-Araban, maka diambillah Yahudi dari Hadramaut. Paham? Kemudian datang agamanya Islam, mengajarkan masyarakat Palestina tentang masalah Quran dan segalanya, dipercaya oleh masyarakat Palestina, muhibbinnya banyak, sampai orang itu dijadikan imam besar Masjidil Aqsa. Tapi Allah Maha tahu wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka buat rekayasa dan strategi. Allah adalah paling ahlinya strategi dan rekayasa. Dibongkar oleh Allah, ketahuan bahwa orang imam besar Masjidil Aqsa itu ternyata adalah mata-mata Yahudi Zionis, dan ternyata mereka apa ternyata dia itu adalah ras Yahudi asalnya dari Hadramaut. Sampean kudu ngerti ke, nek boten dicitokne orang ngerti-ngerti sampean. Niku ngengkel tok ngeyel tok ngerti ora sampean kadang-kadang. Para sedherek para rawuh para sedulur sedaya mawon. Niku akhirnya para sedherek para sedulur, kemudian setelah itu para sedherek para sedulur, ceritanya Banul Ahdal itu ada di Son'a, Banul Qudaimi ada di Yaman Selatan. Kemudian yang Yahudi Askenazi atau Yahudi Hazari dari Syiah Imamiyah itu ada di Hadramaut. Tiba-tiba Banul Ahdal itu main ke Hadramaut. Di Hadramaut lagi geger. Apa gegernya? Ini ada lagi geger. Katanya ada Sayyid Ahmad punya anak Sayyid Ubaidillah, memiliki ribuan murid, muridnya muhibbinnya sangat banyak. Banul Ahdal kaget, Banul Qudaimi kaget. Sayyid Ahmad, bukankah Sayyid Ahmad itu sudah meninggal? Saya yang mengkuburkan. Kok ternyata di Hadramaut ada orang yang mengaku Sayyid Ahmad punya anak Ubaidillah. Saudara-saudara sekalian, akhirnya Banul Ahdal memanggil kawannya dari Banul Qudaimi. Berapa minggu kemudian datang dari Banul Qudaimi mengatakan bahwa di Hadramaut lagi ribut, ada Sayyid Ahmad punya anak Sayyid Ubaidillah, cucunya Rasulullah yang akan memberikan syafaat di surga dan menyelamatkan orang dari api neraka yang ada di Hadramaut. Muridnya, muhibbinnya sudah ribuan orang, mengaku dirinya cucunya Rasulullah. Akhirnya kemudian Banul Ahdal karena punya prinsip wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Jangan kalian mencoba-coba mencampurkan yang hak dengan yang batil, dan jangan coba-coba menyimpan kebenaran. Kalau kalian menyimpan kebenaran sementara kalian tahu, maka Allah akan masukkan kalian dirantai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rantai dari api neraka. Ancamannya sangat luar biasa. Maka akhirnya Banul Ahdal memanggil beberapa masyarakat yang ada di Hadramaut. Hadramaut. Iku kata Banul Ahdal mengatakan, ya ma'asyirat nas, inna Sayyid Ahmad qad mata bi Najaf. Sayyid Ahmad itu sudah meninggal di Najaf. Sayyid Ahmad itu sudah meninggal di Najaf. Kami yang mensolati, kami yang memandikan, kami yang mengkafani. Maka dari itu kalau di sini ada Sayyid Ahmad itu, saya menjadi bingung, ini Sayyid Ahmad dari mana? Tapi karena muhibbinnya sudah fanatik, rada mirip-mirip di Lampung dengan di Jakarta. Akhirnya muhibbinnya marah-marah, lapor sama keluarganya Ubaidillah Said Ahmad yang ada Hadramaut. Akhirnya Banul Ahdal mau dibunuh, Banu Qudaimi dikejar-kejar, diusir, difitnah katanya pembohong. Sebetulnya Banul Ahdal dan Banu Qudaimi mengakui bahwa saya dia juga ada kepengen juga mengaku cucunya Rasulullah, cuma dia urung. Kenapa? Sebab kedahuluan golongan Syiah Imamiyah. Jadi pada bayora bener. Saudara-saudara, kenapa sebabnya? Sebab pada waktu zaman dulu di Iran ini lagi paceklik. Di Iran jadi paceklik, maka dari itu orang-orang banyak mengaku dirinya cucunya Rasulullah. Dalam rangka apa? Mereka dalam rangka mencari dunia, kehidupan yang enak. Jadi bukan karena ikhlas untuk dakwah. Saudara-saudara sekalian, akhirnya karena diusir dari Banul Ahdal dan dari Banul Qudaimi, ada yang mengendap-endap pengen tahu yang mengaku Said Ahmad Al-Muhajir ini siapa sebetulnya. Begitu diendap-endap, begitu yang disebut Said Ahmad keluar, Banul Ahdal paham, Banul Qudaimi paham. Oh dia, kalau begitu mah aku juga kenal sama dia. Dia itu bukan Ahmad Al-Muhajir, dia itu Muhammad bin Sulaiman, seorang Yahudi dari Irak, majhulun nasab, nasabnya tidak dikenal. Maka dari itu saudara-saudara, karena Said Ahmad itu adalah yang mengaku Said Ahmad itu tidak dikenal, itu nama aslinya adalah Muhammad bin Sulaiman, orang Yahudi tapi sudah masuk Islam, tapi sukanya bohong. Akhirnya saudara-saudara jalan, Banul Ahdal diusir, Banul Qudaimi diusir. Kata Banul Ahdal mengatakan, akhirnya fitnah itu tidak hilang sampai sekarang. Paham? Paham apa betul? Para cerek perahu para setulus mawon satu itu. Nomor selanjutnya para cerek perahu para setulus mawon. Panjenengan buka sejarah Mesir dengan Afrika yang disebut sejarah Banu Fatimiyah. Kebetulan Banu Fatimiyah ini, yang mendirikan Banu Fatimiyah ini namanya sama dengan Ba'alwi, apa Ubaidillah bin Ahmad. Cuma bedanya nek Ba'alwi Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir, nek seumpami Mesir kali Turk apa Mesir dan Afrika itu adalah Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib atau Al-Mahdi, karena beliau mengaku Imam Mahdi. Saudara-saudara sekalian, makanya ada yang mengatakan Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib ini sebetulnya adalah Ubaidillah bin Ahmad yang ada Hadramaut, yang punya Yaman, punya Habaib, sama. Kenapa sebabnya? Sebab sejarahnya sama, sejarahnya mirip dan ibunya juga mirip. Ibunya juga sama-sama pindah ke Madinah. Jadi ada kemiripan sejarah. Ceritanya bagaimana? Begini, ada Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib ini datang dari Hadramaut, Yaman. Mengaku dirinya cucunya Rasulullah, berkembang biak menjadi anak, punya keturunan, mendoktrin masyarakat Mesir untuk mencintai mereka karena dia adalah cucunya Rasulullah, bisa mengantarkan kalian ke surga, bisa menyelamatkan kalian dari api neraka. Kalau tidak cinta maka kualat. Didoktrin sedemikian rupa itu orang Mesir dengan orang Afrika, didoktrin selama 200 tahun. Itu akhirnya Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib itu akhirnya menguasai Mesir selama 200 tahun. Yang pertama kali dikuasai adalah pos-pos yang strategis, sehingga orang Mesir dan Afrika jadi lumpuh kekuatannya. Sejarahnya dipalsukan, makam-makamnya dipalsukan, tokoh-tokohnya dipalsukan. Ada tokoh-tokoh yang sekitar kebesaran ulama Mesir dan ulama Afrika dipendam. Yang ditonjolkan adalah keluarga-keluarga dari Banu Fatimiyah, Syiah Imamiyah, yaitu orang-orang Yahudi dari Muhammad bin Sulaiman atau adalah Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib ini. Akhirnya saudara-saudara sekalian, 200 tahun ketika pos-posnya sudah dikuasai oleh mereka, masyarakat Mesir lumpuh, Afrika tidak bisa berkutik, tidak punya tenaga. Saudara-saudara sekalian, akhirnya di dalam perjalanan selanjutnya, keluarga anak cucunya Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib di Mesir ini semakin ketahuan boroknya. Dia mengajari yang tidak-tidak, ajaran halusinasi semacam Habib yang namanya mencintai kami itu wajib. Walaupun kami itu banyak berdosa, walaupun kami itu banyak dosa, walaupun kami itu tidak sholat, maka kalian wajib mencintai Habib. Tidak mencintai kami itu maka masuk neraka. Masyarakat didoktrin, dicekoki doktrin-doktrin yang sesat. Masyarakat Mesir akhirnya lumpuh, otaknya beku. Afrika dan Mesir ditundukkan oleh kaum, yaitu kaum Ubaidillah bin Ahmad Al-Habib ini. Saudara-saudara sekalian, ini doktrin-doktrin yang ditulis dalam buku-buku mereka itu dibakar oleh Salahuddin Al-Ayyubi pada waktu diturunkan, pada waktu ditundukkan. Itu saudara-saudara sekalian, doktrinnya itu mirip-mirip habaib yang ada di Indonesia. Di mana ada Habib mengatakan bahwasannya kalau tidak mengikuti Habib, walaupun mengikuti Al-Quran percuma. Gasmu. Mengikuti Al-Quran tapi nggak ikut sama Habib, katanya percuma. Berarti Habib lebih hebat ketimbang Al-Quran. Doktrinnya mirip. Belajar sama Habib yang bodoh lebih utama daripada belajar sama kiai ulama Indonesia. 70 ulama menghina orang-orang kiai-kiai Indonesia. Ini saudara-saudara sekalian, saya tanya, belajar sama Habib yang bodoh, belajar apa? Sampai mau belajar Quran, marah Habib, Habibnya tidak bisa baca Quran, tidak bisa ilmu tajwid. Belajar apa? Otakmu ke dinggo. Jadi muhibbin ki aja kebangetan temen bodone sampean iki. Gini mboten? Ada yang mengatakan mbah saya itu adalah bisa naik ke Mi'raj ke Allah Subhanahu wa taala sehari 70 kali. Berarti mbah dheweke langkung hebat ketimbang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi selama hidupnya cuma 1 kali Mi'raj. Apa ora sesat ki model kaya sesat apa mboten? Sesat apa mboten? Jawabe ragu-ragu nemen dadi wong kecing nemen wong ibu. Sesat napa mboten? Sesat niku, Pak. Masya Allah, sampai ada katanya kakinya Habib yang penuh dengan maksiat dibanding dengan kepalanya kiai lebih mulia kakinya Habib. Dasmu. Ini ajarannya siapa? Ini ajaran iblis, ajaran Yahudi, bukan ajarannya Kanjeng Nabi. Gini mboten? Sampai si model kayak kue diterima, berarti ditampi apa mboten? Ditampi apa mboten? Melone sampai pensiun wis dadi muhibbin sampean. Wong kon pensiun dadi muhibbin mangel nemen sampean. Digaji piro sing marang muhibbin kan. Gini apa mboten? Banyak akhirnya di antara mereka beberapa cerita-cerita yang halusinasi. Ada yang mengatakan mbah saya bisa memadamkan api neraka jahanam. Memadamkan api neraka jahanam. Solo kebakaran ora bisa mateni sampean iki. Yang terjadi di Indonesia hampir sama dengan yang terjadi di Mesir dan Afrika. Penundukan masyarakat dengan doktrin-doktrin yang batil. Yang terjadi di Indonesia hampir sama dengan Yahudi ketika menundukkan Palestina. Sekarang Palestina menderita puluhan tahun tidak selesai penderitaan kemanusiaan. Akibat apa? Dibohongi oleh orang Yahudi, pemalsuan makam, pembelokan sejarah. Jangan dianggap remeh. Habib sing model kayak gue jangan dianggap remeh. Oh, sampai ini jelas ada agenda terselubung untuk menyergap orang Indonesia, pengen menguasai Indonesia. Hati-hati ya, Pak. Kalau kita tidak punya arah ke situ, tidak punya pikiran ke situ, ceroboh berarti sampai. Cerita-cerita halu, mbah saya bisa menurunkan rantai emas dari langit. Subhanallah. Mbah saya itu adalah bisa apa? Bisa menasehati kakeknya sebelum lahir rohnya. Subhanallah. Bukan seperti itu saja saudara-saudara. Ini banyak oknum-oknum habaib sing kadang-kadang ora bener angger ngomong ngedabrus niku banyak. Atau yang mengatakan mengklaim bahwa Indonesia adalah milik ulama Tarim. Ndasmu. Wali Songo ora dianggap bareng sampean. Sampean tokone abad ke-19, Wali Songo kawit abad ke-9, ke-10, ke-11, ke-14 sudah datang. Kawit mulai nopo situ Purbalingga niku adalah poros dulu nganti dugi teng mriki, nganti Wali Songo kamu teng mriki abad ke-9, abad bahkan ada yang mengatakan abad ke-3 sudah datang. Diklaim lagi ada lagi Purwakarta kalau tanpa habaib tidak akan bisa terbuka. Iki Mbah Sempur termasuk keturunan Sultan Hasanuddin Tubagus wonten dhumateng Bogor, wonten dhumateng Purwakarta ora direken apa. Ono maning oknum Habib enom pinter ora bari santrine aku luwih pinter santri aku maca kitab sing kiri ning kanan dasmu. Kenapa mboten? Ngelek-elek kiai, ngelek-elek ulama. Iki orang Habib ketinggalan kaya kowe. Makanya dirungkat marang Gusti Allah, ini bukan cucunya Rasulullah. Ke sampean kudu ngerti, kudu cerdas. Walaupun saya yakin membutuhkan waktu yang sangat lama. Kenapa mboten? Para sedherek, para sedulur sedherek mawon. Ana sing ngendika kalau tanpa Habib Indonesia tidak akan mengenal Islam. Kalau tanpa Habib Indonesia tidak akan mengenal Allah dan Rasulnya, tidak akan mengenal Al-Quran. Iki jelas oknum Habib sing ngendika kados ngeten, kambang pembohong besar dajjal iki, Pak. Ora bener. Ini harus ada yang bilang seperti itu, nek ora diomong kayak kowe iki sampean tuh ora ngerti-ngerti. Ora mudeng kowe sama kaya ini Habib kok fanatik temen sampean. Matur wong ora pinter ora apa. Sembayang belang bentong ngaji Quran ora pernah. Dikintil marang sampean akhlaknya ora apik, akal ora dinggo. Lihat sejarah Habaib itu datang di Indonesia abad ke-19. Yang mendatangkan siapa? Yang mendatangkan Belanda. Berarti sampean getinggo sengit marang Habaib dasmu. Saya tidak benci, saya lagi memaparkan sejarah. Memang Habaib dari Hadramaut yang mendatangkan Belanda. Bukan karena benci, fakta sejarah. Sampean jangan tersinggungan. Buka sampean literatur dan sejarah. Yang namanya Habaib dari Hadramaut itu yang mendatangkan siapa? Belanda. Yang jadi masalah apa? Sebuah pertanyaan timbul. Belanda iki paling geting, paling sengit, paling benci kepada zuriyatul Rasul, anak cucunya Rasulullah dari Sayyidina Hasan, dari Sayyidina Husain. Di Jawa, di Sumatera, di Kalimantan ini banyak cucunya Rasulullah dari Sayyidina Hasan, dari Sayyidina Husain. Begitu tahu dari Sayyidina Hasan, dari Sayyidina Husain, akhirnya dikejar-kejar, mau dibunuh. Pada akhirnya cucunya Rasulullah yang ngumpet semua. Bukan sekedar ngumpet tempatnya, sampai wajahnya juga diumpetin supaya tidak begitu ke Arab-Araban. Angger ke Arab-Araban nanti ketahuan Belanda. Akhirnya kawin dengan orang Jawa, kawin dengan orang Melayu, kawin dengan orang Sunda. Akhirnya lahir kue Sayyid Bari Syarife, putuwe Kanjeng Nabi, dua anak irunge pesek-pesek. Saya utang ngomong apa anake? Mila di Indonesia ku kata Syarif irung pesek nuwata. Irunge pesek-pesek ning Syarif, ning Sayyid putune Kanjeng Nabi. Ojo dielek-elek marang sampean, mentang-mentang pesek. Apa irung pesek ngaku putu Kanjeng Nabi langite guyu ndasmu. Kenapa mboten? Para sahabat Rasul. Akhirnya Belanda orang ngerti yen niki Sayyid kali Syarif. Kenapa? Karena tampangnya Jawa. Disinilah akhirnya Indonesia lestari. Buktinya apa? Di dalam sejarah Spanyol dikuasai Islam 800 tahun. 800 tahun dikuasai Islam Spanyol, tapi dirungkat, dihancurkan oleh Tartar cuma 2 tahun hancur lebur. Spanyol Islamnya habis. Ini fakta sejarah. India dikuasai Islam 300 tahun. Kawit zamane yaitu zaman Banu Abbasiyah terakhir sampai ke zamannya kerajaan Mughal India, kerajaan Islam 600 tahun menguasai India, dirungkat, dijajah, diserbu marang Inggris. 1 tahun Islamnya hancur sampai detik ini nggak bangkit. Terus sampai mana Spanyol ada nggak Islamnya? Bahkan orang Islamnya diusir waktu itu. Gimana betul? Sampai bisa baca Indonesia dengan caranya Zurriyatul Rasul dari kalangan Wali Songo dan para ulama yang ada di Nusantara, dari mulai Aceh, Samudra Pasar sampai Sumatera, Padang, Minangkabau, sampai Kalimantan, Sambas, Pontianak, sampai Maluku, Ternate, sampai Bone, sampai ke Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, sampai Jawa Barat, Jawa Timur, sampai ke Madura. Itu adalah cucunya Rasulullah, semuanya bersaudara. Itu semua dengan cara yang sama, yaitu adalah dafnul wujud, memendamkan diri supaya tidak kau tertahuan Belanda, kawin dengan orang Madura, kawin dengan orang Jawa, kawin dengan orang Sunda, anake irunge pesek-pesek untuk mempertahankan agama. Bentuk-bentuk wajah orang penting, sing penting iku i'la'u kalimatillah, meluhurkan kalimat Gusti Allah, agama Gusti Allah jangan sampai hancur di Indonesia. Makanya dengan caranya mereka, caranya para wali sangat jitu bahwasanya Indonesia dikuasai sama Belanda, bukan dijajah sama Belanda. Bukan cuma 2 tahun, dijajah. Dijajah sama Portugis dan Belanda bukan cuma 1 tahun, tapi 350 tahun. Islamnya diacak-acak, ulama kiai dipateni, tapi nyata-nyata Belanda nih hancur, sekutu kabur, Portugis Inggris lunga, tapi Islam masih tetap berjaya di bumi Nusantara. Ini adalah cara para aulia, dzurriyyah, anak putra waya Kanjeng Nabi. Kenapa mboten? Kalau seumpama Belanda itu sangat benci kepada anak cucunya Rasulullah, sehingga dari Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain banyak di Kalimantan dibunuh, di Jawa dikejar-kejar mau dibunuh, di Sumatera dikejar-kejar mau dibunuh. Kemudian datang orang Belanda membawa orang Hadramaut, yaitu adalah kalangan habaib. Kalau mereka itu benar-benar cucunya Rasulullah, kata Belanda mengatakan ini cucunya Rasulullah yang benar, disebutnya Habib, cucunya Rasulullah. Kalau mereka benar-benar cucunya Rasulullah, kenapa orang Belanda tidak ngejar-ngejar mereka, tidak membunuh mereka, malah diopeni, diurus oleh mereka? Ayo jawab.